spesial buat tuan rumah majikan, Pak Hajat keluarga yang punya gawe. Dengar nok. Cukit mari ngusap ria, sawir tambah semangat, sawir ora perhitungan, karena kanggo kesenangan. Bos tekong lagi hajatan sing sawene bos Taiwan nanggapi Burok MJS sawerane ora kanggo rupiah bahasa bahasa. Susul mari bos beres sawerekan duit apangan musiki tarling saipong mari joget mari sawerge olo bongbong bos Taiwan.